Cedhak tansah mulat sida asih pindah mimi lan mintuna hayo bareng nimas anetepi wajib sida asih langgame dhisik nek wis arep mlebu dangdut sing padha karo dhewe Mas Gading tata-tata wong dikersake Mas Gading melu ngibing utawa joget. Iki kula nyuwun bukanipun saking rebab nggih. Oh ya Mas Keswan. Setya tuhu. Ngek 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 ngek. Kang setya satu wet yen nganti saiki bebasane beteng kepapak kabar sumunan andika pangayomanku lair batinku wis nyata mung saja murni kurang rena tanda yakti paseksane regalane ngangkat Mas Gading tata-tata wis kari dhewe iki. Mlampah kebeh datan lesu Mugian tok berkahing widi handi kamong tansah limpah banyu meneku setia pulau tansah. Ayo Mas Gading. Lami. Ayo Le. Hey, hey. Yo. Ayo Le. Le Gading. Hihi.
kang setya satu wit biyen iki babasane batan kapah pak obor sumunar. Semangat Mas Gading. Andika pangayomanku Kendel wae ora apa-apa le. Astane mongsa andika samune ora rena tondo yakin kasaksane rikalane ngangkat awe. kowe iki gila apa wedi karo Pak De iki kok Jenengan jogetnya mboten sah kaya Bude Mimin, Bude Apringeten mboten sah pun jadi diri sendiri, jangan zizi. Wangsuli le, wangsuli le. Ya ampun. Ya ta. lah kok malah ngungkuli dhewe oh alah Walah. joget iki sing apa jenenge Jati dirimu dhewe piye ra kok. Ben gagah. Heeh. Umpamane gagah di dhuwur kok. Di dhuwur kok. Bapakne kok. Nah, iya. Wih, Soale wadah banyine dhisik apik. kok mah melu-melu kemayu iki piye lho Sing gagah le. sing gagah Oke, sterek. Nggih, monggo. Ah. mlampah tepi detan lesa Lestariyo. Bukian to berkahe witi Yuk, yuk. Hei tansah limpah Hei. banyu kanku setia ulang tansah alami dipancing ngono kok ya ora kenggo ya Lho nek lek karaktere anteng kok ya. Ngono kok iki ora ngaruh apa piye le? kaget ya, Mbah. Kaget. Nggih. Mumbul dhuwur banget iki, Mang. Lah nek budemu loro iki pancen brangasan nek kowe karaktere alah malah jegok ya sapa Bareng wae ketok lanange, ketok asline. Wah iki ya. Wah. ya piye wong jenenge Malah ngosos. lali aku Dek Gading joget menen apa nembang sih Wah, joget mawon. joget Nggih. joget lagune apa dikancani sing mbak-mbak pesinden apa mbak Wewe Sik Mas Gading. Sampean Nggih. nek iso duet karo Mbak Apri apa sing kira-kira iki lagune duet. Nggih, lagune duet jenengan apa sing Sing Wah, dangdut. napa nggih? Piye? langgam Apa? napa lagu napa. Apa? lah apa Apa? lamunan Nganggo HP ora apa-apa. Nganggo catatan ora kok apa-apa. didikte karo bunda Tak diktele aku rane gak ke kuliramu rane gak. kowe ira Gading kok gur demoki iki wae kok penceng ngulon ta lek susu kok doyong ngulon rada dingenekke sithik ngono lho Karepne takon benake sing rebab ngono lho Ya, benakno ora Mas apa-apa. ngono jenenge. Wih. Maksudnya ya kowe kan ya beruntung to Mas. kowe segala elemen ya masuk kok. Masuk. Wo, Mbak Apri, Lah, iki Lek. arep nyetok kesuarane Mas Gading kepengin bawa. Oh, Oh, bawa iya, nggih. bawa, boleh. Langsung manggaaken. Ayo Dik Iya. Gading. Apa? Bawane apa? Arep apa? Slendro pelok, Pelok mawon. pelok. Pelok, Mbah. Barang pelok barang. Oh, pelok Barang. barang. Nek ketoke apike pelok 6 iki. Oh nyune barang kok. Aku Mas Gading njaluk pelok 6 kok. Pelok Barang kok. Apa le bawane? Apa? Apa? Oh, sing takon ki kok takone Mas takon Lho asistene. nika pemimpin. Sing njaluk apa? 100.
Takone anak buahe. Apa? Segarane. Engko. Asmaradana. Yo, kayak ngapa? Gegarane wong akrami. Luar biasa. Sing koplok-koplok meng kancane dhewe. Ya. Tutu bondo tutu rupa. Wis ora bondo ora rupa. Lho nek kowe pengen omah-omah iki takok budemu. Sok nek omah-omah golek wong wedok iki sing kepiye? Ya bener Nggih, mergo nggih. rupane. Rupa itu kan daya tarik pertama. Nggih. Kedua mergo bandane iki nggo sarana urip ning masyarakat. Nggih. Ketiga mergo garis keturunane. Nggih. Karena didikane apik insyaallah ya putra-putrane dadi apik. Yang keempat, yang lebih utama carilah pasangan karena akhlaknya. Ning aku ora sarujuk le pertama mau lho. Lah apa? Golek bojo kok mergo rupa. Ya ono kuwi nggo daya tarik kok. Ya ora no. Lah kok rupane ayu, bodine apik, dibuka isine padha. Oh, Ayo. Argo apa? Alah ger. Kok mah dikudang. Mati kudang. Dadi kudang kok kiyong, Mbah. Kiyong, Mbah. Iyalah. Malah kaya bedol puhung. Tolang-tolang. Ayo, Le. Giyong-giyong. Amung ati pawi tane luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang. Pandangan ke audien jangan ke bunda ya nanti ndak Nanti ndak tontomen kamu. Yen angel ka langkung dan kena tinumbas harta. Terima kasih, Dik Gading. Dik Gading. Sami-sami. Neng ya ditibake apa? Jenang kula langsung dalut ya Mbak Pri ya. Mboten sinden, Oh, mbok sindene ya. Heeh. Heeh. Sinten? Apa? Mbak Ayu mengko karo minangkani pamundutan caping Gunung Sisan mau. Niki Mbak Ning mengko Orisa caping gunung tetep di kancani pasangane mengko. Mbak Orisa yo. Wong loro jengleng bareng. Mbak Ayo. Orisa, Mbak Ayu karo Mbak Orisa siki. Ya. Niki kula pripun, Mbah? Aku diteke nang kene iki. ya nang kene sik. Oh, nggih. Neng kene sik. Ngancani. Diapit karo Mbak Ayu karo Mbak Nggih. Orisa kok ya. Heeh. Medeni ya. Bojone beri warning rasa main-main. Langsung dangdut wae ben Mas Gading ben joget wongko terus bacutke mayang. Sing semangat ya Le, ling joget ya Le. Iza. Ya nek ira Mbak Oriza kok terus semangat ora. Nek ira dhewe kok ora semangat. Semangat ya Le. Inggih, semangat. Aku ini Oriza ya semangat ya. Mergo ngapa Mbak Apri? Hai. Langsung mari. Mari. Wae. Orisa iki pomo panitiale ketokke wedang rada telat ngono wis ra bakal ngresula dek. Mergane apa Mbak Mimi? Rak jenenge kok omah wis nggawa sangu dhewe ngono lho, Mbak. Wis nggo Mbak dligen. Bile ngersakaken yane kula, Mbak. Ngersakaken apa? Dandan ayu wae tetep lanang yo. Lanang lho. Ya men lanang kok arep ngopo. Ayo. Yo langsung mau dangdut. Yo. Yo. Yo.
Gading. Pripun? Ayo semangat. Iki pun semangat. Harismane ana ngono ya wisan kole Gading ki ya. Nggih. Kul ngono wonge kul dadi ora celelekan dadi kalem ya justru malah ki sing buat Didik penasaran nih ngono. Oh begitu. Ah coba nak dijajari karo Mbak Bu Mimin kira-kira semangat ora? Wong wedok Coba marek lek, klep. Bunda, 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 tolong Bunda. Jejer. Bunda. Mlaku. Dek Gading ajeng tindak pundi, aja ngawin kejaran. Nggih, menika. Iki pun kula rangkul. Kawin ke jaran, blegere cantik kok widodari kok jaran. Mang. Ya ora jaran ngene iki jerapah wong Duk. Mangga ya. Goyang inces. Kowe janji bunga susah padha dilakoni. Pargo Ces. Nyokak yo. Gimana rasanya Mas Gading? Aku meneh. Gimana rasanya digoyang 4 bidadari, Abang? Gimana? Kok ngono kok bidadari? Nek iki bidadari awak sing pojok kae. Imbanipun Menika menika. bidadari, Mbah. Apa? Bojone Durna. Oh, bidadari. Padahal bojone Durna ki apa? Jaran. Wilutomo jaran Ya wedok. bener ta kowe mar ngawin kejaran. Ah, nggih. Iki ra bidadari. Bidadari dandang mangore. Dari itu neraka jahanam mang. Kok monggo dintekke wong Dek ayu. Gading goyang dong. Goyang ya Mas. Nggih. Garek sithik kas, maknil kas. Disengkake le nek dilit-dilit. Terakhir ki saya semangat. Oh, nggih, semangat nggih. Kaya Mas Kiswan kae lho. Rampung gelo. Ya. Ya, matur Nggih. nuwun. Semeni. Ya. Ampun, Mbah. Ya, Mas Gading lenggahke persiapan Oke. lumayan. Mbak Oriza lenggah. Mbak Ayu tetep nang kono minangkani pamundutan saking UD Rio Adikarya Perusahaan Perorangan dalam bidang sampah dan daur ulang. Ngersake apa caping gunung ya. Dikancani karo Mbak Nyimuk, Mbak ben Nyimuk. disarapi karo Mbak Apri karo Mbak Nyimuk Mimin. to kok lewe wawe. Ayo disepoti kanggo orang iki lho Mas. Yo, Nyimuk. Aku
Mbak Yu. Kaya wong ping. Kita tampilkan sinden pelampung. Hah? Kok pelampung? Aku ya pelampung ya. Yo ngalah. Kok Lampung iki kok padake gajah. Nek ketoke bergas. Ora pelampung, ora kaya pelampung to iki. Pelampung napa nih? Awakmu lho jan kaya pelampung. Oh, awake. Lah ger awake kok. Pripun Pak Geter kabaripun sae? Sae karo Mbak Mimin kae lho karo Mbak Apri iki lho sing suwe ora ketemu. Lah sekali panjenengan nggih pun dangu mboten. Dek kapan gawe nyundani aku kok. Kapan? Dek ben kae lho. Kamu suwi. Iki Aku suwi ra dijak. Gede badan ning cilik penggaliane jadi aja ditatoni ngono lho. Ringke Aku cilik aten. Cilek aten. Tapi gede anune. Apane? Iyane. Gede cita-citane. Nggih maksudnya niku. Iki duo sinden, nak dhewe kan duo sinden Apri Mimi. Nggih. Nek berdua iki duo Gajah. gapura. Tak kira kuruk dua gaji. Bobotnya segede iki lho ya. Es podo lah. Jajar Apri mengko tak anu lombok temumpang tahu. Diaturke capek gunung Nggih, pamundutanipun. minangkani pamundutan. Eh, saking dipinangkani. Ude Rio Adikarya. Nggih. Pokoke ya jengglengking mumpung pawakne lemu kabeh. Sing wedok-wedok, telu wedok ki bawa sing rumangsa lanang siji ki jenggleng. Sopo kira-kira? Sekundi. Oh, Kowe ndangak ngene kowe ya Monggo Mbak Ayu. Nggih. saben bengi Mas Wahyu. Loh, kok kembok kencan sik karo kancane kok len disiki lho Kencan sik ya, Le. Netranipun eye contact kalian kula. Astanipun ready. Ready itu siap. Siap. Jadi wiraga wirasa wirama niki men padha karo gerakane olah tubuh agyu nggih. Nah. Yuk. Kurang mantep to. Ah sampean nganu kok lho sewu awake kaya pralon upama saiki dicontoni cobi Mbak Nyimuk ayo. Mbak Nyimuk. Ya, iki. Ya Allah. Mantep to. Sepite Mas. yo halah. Jan prabot Wis ngono sing gogrok iki, Mas. Yalah, mbok tak kuputane. Tanggone gawe hidup. Gogrok Pak Geter pripun iki, Pak? Aku Kandungan kula. aku ora iso ngatasi. Anu, klumpukne pri nggo gawe brengos nggo serep Pak Tusio. Pripun iki? Alah, Pun gogrok Pak, pun minjang. Lah sanjenggleng kok suarane nek Mbak Mimin mau gleng ngono to. Nek Mbak Nyimuk ki plok. apa ya kuwi? Wah, telat. Ayo Mbak Nyimuk. Ayo Nyimuk, Mbak Nyimuk tampilke lebih anu, suarane Mbak, kaya ya. apa? Fansmu ki akeh. Fansku. Oh, ora ketok yen mawaja. Goyang Mbak goyang. Nyimuk. Ayo. Mbak Nyimuk. Iya. Ayo. Nyimuk. Asik. Sampai bawah, sampai bawah. Iya, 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 iya. Lho malah templek nu kok karo sing jedor barang. Ampun. Ha iki kanca-kanca do ngefan berat iki karo Lho, Nyimuk. Pak Kiswan merem. Merem ya. Kae iki yuk Enan. Keswan iki le ora trimo ngematke, nek ngematke wedi nak kleru. Lah kleru. Ameh padha to sampean karo Cimuk kira. Senengane ya sing body-body ngene iki kok. Lah ya mulane tak kon merem wae. Apa kanca-kanca niaga mripate dilakban kabehe men ra nyawang. Ayo jenggleng nih. Mbak Nyimuk kok iya. Mbak Nyimuk.
lho, Lek. Kena dayan Mbak Nyimuk mau terus aku ya dadi. Lek, ndasmu kewer-kewer ki, Lek. Arek gogrok lho ki lho. Kok wis Lek dicopot ae. Bunda. Ketok botak kok. Mejane dipaku wae kok, Lek. Iya. Kok nyopot kaya wong bar dirombong sak desa. Walah. Nek dicopot kok silit munyuk kok kene iki san kok bokong. Kaya apa? Kok bokong munyuk nika lho mriki san. Mau ora muni bokong munyuk kok. Lek men ki sarung aku. Hah? Kene ya trocok. Are ora oleh mau melingmu piye mau? Oh, piye welinge mau? Kok bokong munyoke kaya apa ta, Lek? Wah. Kaya ngono tipe. Oh alah. Bokong munyuk ki enek pingin. Aduh alah ya ampun iki gelo. Ki pakune iki. Oh gek malek kuntilanak gek. Pakunen karo sirahmi lho Lek bener. Mbak Nyimuk monggo. Pacitan. Kalian jengleng no. Lah. Kene iki mongko dangdut kok tibane. Lah ya. Jedor semangat temen. Seneng kok ya kae. Pacitan. Yuk. Panggungnya horek. Tak urus sik iki. Prontok kabeh. Kowe iki kok ngrangkul-ngrangkul ngene iki ku nek kumat. Ora nang. Aku ki lanang. Oh malah ngrangkul-ngrangkul ngene iki. Kok mah ditok-tok. Apriki ya fungsi ya Mbak Nyimuk. Apriki ya fungsi. Nek yo ora bakal tekan. Kali-kalingan weteng. Dadak mbiyak. Rada jero ya. Wah elah. Ning apa? Lali, Pak. Total tenang. Total Mbak Nyimuk jos. Lali, Pak. Ketake nggon pas jenglengan iki kudu dicoba siji-siji goyangane. Oh, bener-bener. Neng ngono kuwi lho Mas. Bener-bener. Ayo Mas Wahyu. Ye, injen. Mbak Ayu. Ora kudu kaya Mbak Apri, ora kudu ning paling gara ya anu. Kuwi mono ora ndek beban hidup lah aku. Hajimu karo Ayu kok ya kaya Mbak Apri malah pas ndeng. Ya ora kudu arane maju ya, maju mundur ya. Gerakane. Rontok Dhewe dengan ciri khas masing-masing. Kandunganmu mlebu Ayu. Yo tak terang tak ya Mas yo. Bojomu delek. Bojone krupen sarung sik ae kuwi nyarwus ae mbok ben nang bojone berkarya kok. Nek isen mulai wae, Pak. Nek isen mulia wae ora apa-apa. Sing sabar ya Mas, sing sabar. Kowe engko mule, kowe engko didolke Mbak Nyimuk kapok kowe. Soale padha. Ayo Mbak Ayu. Iya. Aduh. Iya, la. Iya. Ayo. Ora sak sen-sen. Totalitas. Ayo. Mbak Nyimuk. Simu sing total. Yo. Ayo, aduh. Bimo. Elengmuk. Ya ampun. Ngapunten nggih Bapak Ibu. Mengke pasurya napa?
Napa mripate panjenengan ngangge insto nggih sami nggih sedaya mawon. Pokoke di ngapunten. Obat moto. Aku nyawang Mbak Nyimuk apa jenenge Mbak Nyimuk ngene-ngene lho. Kelingan martabak aku. Ya pripun? Kok iso? Kaya kan. Pergi kok hilang. Kaya anu goreng martabak. Kowe urung. Lah iya, Lah aku nek bapakku jalan-jalan piye? ora apa-apa, tak kejengi. Alon-alon ya, Mas. Ya. Wah ya alon-alon. Karo mendesah. Kecetit. Malah varisese metu kabeh. Mulih malah Kok yo ambek yo Kan kok kaya ora bali ngono. Terku ngene bar mlakune. Kalau rematik kok ya. mulih pijet 75 man. Ayo lanjut. Ayo Mbak. Panas. Keras. Panas. Janjine kapiye jame-jame jame pet-pet. Cara mlakuke wis beda ya. Piye? Cara Mbak Ayu ya rada rapat. Cara aku ya rapat. Iki Nek Mbak Cimu ki apa kakean numpak Pit and Mac ya? kok pit enek to. Terus dipraktekke le mlaku. Atine kan apa saya dulu gru banget temen. Ning luar biasa total iki saka Ude apa ki Ude ngendi mau? Ude sinten? Ude Rio Adikarya nyawer 200.000. Gandeng ku sinden anyarannya. Nah, Tersing Mbak. anyaran melu aku diparuh Mbak Ayu ora dhewe. Nggih kula ki ora kowe mau sing ngejak aku lho, Muk. Pajak. Pak dadose wong iki ngeten iki Pak Piye, kula piye, kalih piye? Mbak Ayu niku. Kula ki mu anu yo selora iki ngono kuwi. Waduh aku anu jadwal live yo aku tak izin ngoten niku ta. Terus bar kuwi yo engko tak anu ngadang-adangan dadi yo nek bener nek kaya wewe yo bener Pak kula ki. Ngedang dalan Pak pertelon iki dipethuk Pak kula iki. Aku padahal aku dedekan tak arani wewe iki kira-kira sampean surai. Ora nek kula. Ora aku dune iki wangune nek sinden ki gawane koper ya to. Iya. Iki ora. Lah apa? Kresek. Ki. Lah yo ora Mbok apa-apa. diwadahi koper apa Lah yo kepiye? Lah yo wong yo aku ki wong duafa. Dua apa? Le mesake men kok bahasane Duafa. wong duafa ngono. Paling gratis Pripun semen. to Pak rencang-rencange do mawi mobilan kula ki mau dipethuk ning nggon pertelon riku niku kali Mbak Ayu niku kali Mas Keswan wis matur nuwun tenan niku Pak. Sampean wis sagu ki aku wis Nah, jenengan kan mobilan nek arep nyetir ya sapa? Lah, nggih. Nek arep numpak sepeda motor wong wedok ya piye? Lah, iya. Gek numpak pituntel sedele numpak pituntel lagi tekan pirang kilo sedele ilang ora apa-apa. Rameles Piye? amane mending dijemput kono ae. Mboten lah kok Sedele iso sedele hilang. pripun niku kula kudu urus niku. Lah mbon jan iki kok sedele ilang kok ora krasa. Padahal wis pripun, numpak Pak? ngene. Lah nek semene iki yo sedele wis pira wae iki. Wis katut. Pak niku pripun kok sedele ilang? Sadele iso ketelisut. Lah nek pite sing ilang dicolong maling ya lah. Lah, Kok nek sadele iso ketelisut ki piye to? Kok ya ora krasa. Kate diganti anu apa sepet. Aku sinden liyane do nganggo diklik ora nganggo diklik dhewe ayo. Nggih, Pak, kula niku- saking gedhe nah mergo ilang. Nggih, alhamdulillah kula irit Pak nek dingklek mboten nganggo wong kula ki wis gedhe niki ne. Niki pun nganu Pak nek misale napa nggih. Ngapunten nggih nek rencang-rencang ibu-ibu sinden niku kan mawi lah kula nggih, mboten sah mawi dingklek kula pun niki pun memadai ngoten lho. Bima gur ngelek idu ae kan malah. Niku ket wau lho sayang-sayangan. Wis, Jan. Ayo Bu. Ayo lanjut. Panas udan aling-aling caping gunung Nadyan maton sar
Apik suarane. Lanang. Iki lambene ku wis dipernah-pernahke kok ya iki wis dihargai ngono lho. Kok jono mbok dora anu fisik ngono lho. Jenenge lambene Mbak Nyim iku sing diarani lambe gula satemplek ki ya ngono kuwi. Satemlek. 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 Dadi Satemlek sing nimplek sapa? Lah nggih to. Bener to. Gulane mung separo. Mbok dihargai ngono lho. Mbok diapresiasi to aku Mas Bimo. Waduh. Kokop bulerem kowe. Ilang kowe engko. Dikokop iku kudune bahagia sen kok malah biru erem. Dikokop biru erem. Lah piye iki? Bangsane gendruwo apa-apa kok. Ya. Minumane banyu bening. Astagfirullahaladzim. Tobat. Saking gemese kok ya. Ayo caping gunung dilekasi kok Mbak Ayu ben Mas Gading ben genti kene nak Mas. Persiapan. Mingkari pamudan sak lagu saka warung makan seafood Yurini minta lagu siji lewong loro jarum-jarum. Ya Mas Gadung kene. Mas Gading kok Gadung. Gading Pak Geter. Gading ayo. Mergo nyawang cimura karuan iki dadi ora Kesalahan ada pada dirimu Mbak Nyimu. Nek Mas Gadung ki mendemi kok niki Mas Gading. Nggih para Ayo jan iki mendemi pamirsa kula nyuwun ngapunten amarga kegedean bokong kula ngapunten. Marake dalange yo giduh to tulisan. Kepyoh. Lah nggih terus kepyoh ngendikane terus asar susur. Dek jaman
Nyimuk luar biasa. Sehat selalu Mbak Nyimuk, Mbak Ayu. Matur nuwun, Le. Ampun lenggarung miyen. Oh, Dalange ganti. Wah, ganti to Mas ganti. Nggih, ampun gantos niki. Terus wonten pamundutan Terus kala wonten wau. pamundutan. Wonten lewung utawi jarum-jarum. Nggih. Niki enten pamundutan warung makan seafood Bu Yurini. Minta lagu lewong 2 jarum-jarum. Ingkang pundi rumiyin ingkang dipun aturaken Mak Cangi. Ingkang Lewong rumiyin. Oke. Ingkang nyarirani sinten sedanten Majeng? Mbak Oriza. Tambah Mbak Orisa. Mbak Neti. Kali Bu Neti. Nggih. Ayo, Mak. Ayo, Mak. Yuk. Yuk. Mak Neti. Bu Neti iki kaya aku ya alusan nek kon gradakan ngono ki ra dipesiksa ngono ki ra iso Bu Neti karo aku. Alah, telek. Karaktere iki lho, Pri, nek diprawoso ngono ki ra iso. Alusan aku karo Bu Neti iki. Niku sik ngrebab maido lho. Nah, ra mung mergo kahanan to kaya kula ki nek kon eseken tenan. Gak butuh. Kok butuh. Lewong dados, Nggih, monggo. lewong. Warga larang. Ayo yo. Aduh. Aduh. Monggo Bu Neti.
enak ya kayak gitu. Ya chemistry nih. Lah chemistry itu. Celeng iki. Kowe celeng. Wah, Kok nang nggonanku kono celeng. Ngerti ku barongan dadak merak pentul tembem ngono tok ngon jatilan ono celeng bareng. Oh ya ono celenge ya. Ya ngono. Ya celeng ya. Yuk. Aku dhewe. Saketan di mereka. Totalitas sangat hebat. Ya. Plus kabeh Mbak Nyimu. Mesake kita nganti kaya ngene ya ampun. Masa lho babi nek ngerong ki apa ya eneng. Babi kok ngerong aku ya. Sing ngedram puas banget kayak gitu. Le beksa ya becik. Wah, totalitas. Kudune ki jarike disingkapke. Oh, Niki pegane Mbak ya. Nah, ngene. Niki ampun apa sana saya beli. baleni. Niki kan wayang dadosnya mboten pareng. Kan iki kan bentuke udu wayang, iki kan nganu kewan, ora apa-apa. Kewan. Aja kok ndak ilang ra ketok. Kok ndak ilang lho ya. Tasih tunggal Mak Cangi. Tasih tunggal. Kan dereng katuraken. Nggih, jarum. Jarum. Ya Mbak Apri dolalaan. Aku ya guys. Jarum coklat ayo. Situ Mas. Yuk, jarum. Langsung weh. Langsung. Saka aku ya. Tradisine Purworejo. Iki tetep Mbak Nyimu serine iki. Heeh. Sing gerakane Ngarep kok dhewe. liyane garek nyuntun jenengan, Mbak. Malah doglut. Jenengane jan beksa wae, Malah Mbak. padu. Yuk. Monggo. Saisa-isane ya. Nggih, monggo yuk jarum. Pinten Pak Bongke? Elok barang. Jarum wong manis dikasih jarum. Jarum wong manis dikasih jarum manis
kasih hati minta cium wong manis dikasih cium wong manis dikasih cium wong manis ana rumahnya. Sampun. Sae-sae kamat-kamate. Nggih sae-saesane nggih. Nggih. Sembah nuwun nggih. Nggih. Pak Cangi, Bu Limbo. Nggih. Bu. Nggih Bunda Mimin anu Bunda Mimin. Sugeng ayahi karya kagem Dik Gading mugi lancar Lancar. ngantos pancen Amin. kayon. Nggih. Matur sembah nuwun kathah lepatipun atur nyuwun pangapunten. Ndongake warga Nggih. Jati Malang. Nggih, mugi sansaya pinaringan kesehatan ingkang linangkung warga Amin. Jati Malang. Nggih. Rezeki gangsar berkah barokah tutuk momong putra wayah benjing saged tindak Mekah Al Mukarramah. Amin.